Tane piye ngono ya dadak maca malah. Heeh, ya karo Mau Sri Uning saiki ganti. Heeh. Yo. Ganti apa iki? Heeh, iki ngersak kamu Sri Uning dibawani. Oke. Oh, ngono to. Heeh. Ya wis judul. Wis siap durung? Wis. Sampun nggih. Kepiye to Sri Uning aku lali. Ya. Aku dhisik engko gentenan Mas Eko. Oke. Sinebat lawan putri. Wes ketabo. Gung dung. Sri Uning Muspika Tuban. Ya, sip. Putra Kanjeng Suralawe. Tuprang ing bojone kara. Ayo Mas Eko. Bebelo Wiratmaya. Bebelo Wiratmaya. Aku mau kayak deling-deling ke Mas Sentemo kayak sing arek angkatan pindomu apa Mas? Oh, tuan aku marep tiru. Ono bae iki lho. Tan wurung Sri Uning gugur. Ki sing ngendang piye iki? Drandudrang. Dadi kusuman ing bangsa. Ya, sik Mas. Aku tak iklan son nek oleh. Menawa sesuk aku njuk dijaki karo sing dison. Oleh, bebas. Sik, sing dison ndi iki? Sone apa Mas? AGS Pro. Aspro. Aspro. Oh, AGS. AGS. Agus, Mas Agus iki. Oh, wis sone. Piyayene sing ndi? Mandungul rene. Oke. Ah, siso nek nganu siso nek iki. Yes, kagem Bapak Ibu pamriksa Sutresna Budaya mbok bilih ngersakaken badhe nimbali saking paguyuban kesenian kuda lumping Satrio Turangga Budaya. Menika sak paket kalian sound systemipun siang dalu tasih nyawiji kalian AGS Pro saking Banjarsari. Cukup sak yuta. Nggih, sak yuta ora Mas? Sak yuta sik kurang. Son sak jatilan sak yuta awan bengi wis murah banget. Jatilane 3 babak, awan bengi 3 babak nggih. Sak yuta ning gek DP-ne tok lho Mas. Ya, nggih. Nggih saged sesambetan kalian AGS Pro lan menika Satrio Turangga Budaya kalian Mas Sutono. Nggih, nika kontak persune teng ngandhap niki. Nggih, wonten nggih. Nggih, wonten teng ngandhap. Nggih. Monggo Mas Sente. Sri Uning Muspika Tuban laku tresno lan semoyo pati marang Raden Wiratmaya Agus Prasaja Ananda Branti. Sri Uning Datan Rani.
Sriuning putrane api mongso pati nalika inguni kapupuk ing madya laga dubrang tanding lawan hinacinggo katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Sriuni senadyan prapteng lina alapun negara Sriuning muspika tumban aku tresno kang semoyo pati Raden Wiratmaya kang wis prasaja angamban brati datan rahito kang rineta kadange pribadi Moyo putranira rombolawe adipati Sriuning putrane api mongso pati nalika ning uti kapupuk ing wadya laga dubrang tanding lawan katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Sriuni senajan wekasanira kapten lina alapun negara Sriuning putraning abdi wangsa pati nalika ing uni kapupuk ing madya laga dubrang tanding lawan hinacinggo yen nyawang solan bawande reno lan sambilang kori ganti landing ati wong manis kang taati rembulan wis jajari kang madani suling ati katresnanku kang sejati tapi lati
Asale saka telo
rapetho atine rada lo aja ngono dik aja ngono kadung janji aku mengko gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rame-rame bebarengan ayo kanca nonton jatilan kae jatilane yen disawang kota mbarapi kaya-kaya ngelingake kanca kabeh di rumah keseniane gedho asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa alah-alah gedho asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mengko gelo abang-abang sing abang lamene yo sing ireng idep lan alise abang-abang sing abang lamene sing seneng atine aku seneng senajan mung trimo nyawa sing ireng idep lan alise angin kenceng kebanan atine salah siji pancen dadi Ojo
mung lamisan ing laire tulus ing batine Sari nandi putri sari nandi putri suri pepujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari diiringi putri sari nandi Jebulane ra ono sing nyawang iso kaya wong gemblung sore-sore dolanan rasane wis kembung wani nyawang ora wani nembung jroning kali bisa dibentuk elo-eloake jajah oto sambung pedhot katresnan ketok ning foto sing go sirah arane capek saking foto arane sing berjuang wong liya sing nyane keras ketat muter-muter ketemu sing mantan kok atine bamber bapak turu lekar neng dipan ibu ngaji banjur jebulane mung nganggo pelarian muda-mudi zaman sekarang pergaulan bebas
Tapi sayang jangan salah jalan. Yo ya ya oh ya oh ya ya oh ya ya oh ya ya sekarang pergaulan memang bebas liar. Ayo konco ojo mung dolanan, luwe apik kerja bebarengan. Oh ya. Oh ya. Kanan kiri repate milang milik kadame kuciwa gawe sem-semano sanone rasutra ponco warna elangen beksan ongke kandheng besundiran yo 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 ya rega sego ya ya rega sego ya ya ro ya ya rega sego ya ya rega sego ya ya rega sego ya ya elo ya ya ayu pepujan ning ati kaya ngene wong nandang asmara apa to kapan katekan jejer lan wong ayu upamana nakoda tanpa prau sasatara yen putri
negeri Jidam syariat moro Apa sliramu sekar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal ngliwati sineksen lintange luku semono janji prasetya ning ati tansah kumantel ning netra dinoso karasa rasaning driya Indrosat jagat raya ukir lan samudra bali kula ora ilang manise ati dadi ati selawase ayo nalikane ro ing dalu atiku lam-lamet sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintang imlaku Terusat jagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilang manise ati selawase nalikane ro ing dalu atiku lam-lamet sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintang imlaku oh ya marang sliramu wong ayu kaya riku cenut hatiku aku katon opo saiki aku iki katon opo semono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila
sliramu saiki banget nelongso wong ayu kepiye weling kumring sliramu boleh ngomong Mas ojo teko ora teko aku ora yakin nangiro yen sliramu teko tinggal kromo pilih karo priya liya oh ya oh ya oh ya oh ya Swara angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani oh ya awas om jalo om ini jalo om ayo jalo om suwe ra wero senajan mung ana ngimpi ngalem neng dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalemo ning aku benar adem kesiram udane dalu penyulit sing ono oh ya dhuwur kaya oh ya watu kelingan oh ya dunge oh ya telesono atine wong sing oh ya setyo janji seprenetan sakelingan ademe gunung merapi porpo melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe gunung merapi porpo sing neng langran Wonosari Yogyakarta janjine lungane rangan suwe-suwe pamit esuk lungane rangan sore
sutra ponco Oh ya. langen beksan ongke Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah kudu bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine sumenengo kagem Mas Wahyu Cep menengo nggeran aku sing tansah tak tomo-tomo dadi satriya tomo labuh Semarang ibumu didhawuhi kudu gugu mesti gugu Mas iso gawe tak jamin marem atine ibuku ada tulunge bapakku ayahe kewajiban yen wis rampung mesti kuntut Duswantara subur cep menengo nggeran aku ojo pijer nangis bae anakku sing bagus dhewe besok pinter cep menengo nggeran aku sing tansah tak tomo-tomo dadi satriya tomo luhur marang bangsa jaman ngger anakku
ngaso marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe mareming atiku ibu ngapuranen aku yen ono salah lan lumutku nang rumangsane aku duweni dosa nganti saiki sek rasa ning dada rina wengi lalali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti Oh, ya. ana sewu siji sing lali Suwa anak wali marang wong tuwa ayo yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga nang donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane Yo. Iki piye meneh? Oh ya, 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 oh ya. Aslole. Yo. Oh ya. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku karo mangsane aku duweni dosa nganti saprene isih ana ning dada alali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali
rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esuk kemoyomu para swara gending tresno kangen ning atiku tansah eling aku sliramu tangis ning atiku eling ana esuk lan kuyumu lara swara gending tresno gawe kangen atiku tencaten remayam uga kanthi rasa ati ana lali marang wong tuwa ora tekan tiono sewu siji sing lali tiono ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane trimo mundur timbang loro ati taoya wong kono wis lali nasibku iki atur becik tukule kok dilarani trimo mundur timbang rasa betah akan ngono malah mung gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ora karep omah nangis aku isin senadyan loro ing batin aku lilo bisa kanthi lair batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo bisa kanthi lair batin trimo mundur timbang loro ati taoya wong kono wis lali pancet wis nasibku iki atur becik tukule kok dilarani trimo mundur aku wis ra betah tak oya malah mung gawe susah pancet wis nasibku iki atur becik nukule kok dilarani
Ayem wae. Rasa kesusu. Jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum Yoto gede ombake gulung kumulung rasa ben wayah ora ono jalma kang yoto wani sembrono kreta kencana dadi titiane Suryantiwa ana tandinge katon sumunar uga yang semake ra anggertiwa bisa nyeksekake Yiroro Kidul Ratu Kraton Segoro Kidul Roro Kidul Kanjeng Ratu ing Kraton Segoro Kidul ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ra ono jalma kang bisa gede ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ra ono jalma kang bisa wani sembrono kreta kencana dadi titiane Pasuryantiwa ra ana tandinge katon sumunar uga yang semake ra anggertiwa bisa nyeksekake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing Kraton Segoro Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing Kraton Segoro Kidul kepungkur atiku kang kuwur mengkar manggung supengku mawara kang kuning kang tak bedhe ing pinggir delanggung dadi sarono tabate wuyung kene rasane kang lagi medhek tandurane bareng tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka oi teruse atiku kang kuwur
kembange uyung mengkene rasane yen lagi medhe tandurane tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka sateruse kang kuwur mekar bandung sumpingku mawar kang kuning kang tapete ing pinggir delanggu dadi sarana tambane uyung kene rasane yen lagi medhe tandurane tansah gawe tentrem muga-muga terus ngembaka sateruse jamane nalika ing pamulangan ayo aku duwe kanca putri krapyan ayo lair lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan ayo suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manis nanging kula ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah dekap besok lahir batin jalanan perpisahan dipeksa omah-omah om tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kalingan ireng manis Amboro anembus meko ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si Panderina tak
titipi kidung katetek ing jantung lenglung etat lelungan kang lelambatan panggilan dumateng Bapak Sutono Supados soro angregut jiwaku tidak wonten arena layang kitir jadilan semoga Bapak Sutono sumilir ora kloso sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangku beda atiku siko ya saupomo sajan iso aku bisa ngitung lintang rangkul endah ing rembulan aku samar kuatir lan mutab sabar sekar mekar ing ora kang sebar golek kang tangkukan popo kanggo nelesi luka ketiko ya oh ya wes Yo, yo. Mugi Gusti Allah nyembadani amin tombo ati iku ana 5 perkara pisan maca Quran lan maknane kaping 7 salat wengi lakonono kaping 3 wong kang saleh kumpulono kaping 4 kudu wetenge kang luwe zikir wengi kang suwe sawijine sapa bisa anglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembadani ora kebenaran iki wis goleke yo yes balane meneh Mas Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
ilahi sapa ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono ya papat kudu weteng ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama ilmillah bisolata kaimata bitawami mulkilahi ayo yo wah aduh yo mantep rek mingkar mingku ringang koro akarono karena marti siwi sinawung resmine sinung kerto briketarto pakartining ngelmu luhur kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji yo ayo mas tarik yo ya yo Ya. tumrape wong tanah Jawa wong agung ing aksi kondo panembah
Senopati Pinepsu Kapati Amarsudi Sudanen hawalan nafsu Pinepsu tapa brata panapi ing siang ratri amemangun karya nadya sing sapa ha